Kalau gitu loh, ketemu deh neng kene coro-coro. Wah, aku ki Pati Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane yo pancen do apik-apik tenan. Ora. Patih orang kita tak ramon, temu sapa-sapa, pantel si sanu, muniana, panggil sing guyok jejerisan jual cangkem, gong ora kasar men sengit aku, wah, aduh ra iso ngambet aku, waduh Bagong getangi matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhe mopo, Gong? Botol ao. Mangkel ao. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki mbok berarti. Wah, setan, setan. Pate dibantem botol sirahe. Weh, ora sopan weh. Oh. Munyo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangku werna-werna kok. Sengajan apa? Dajar, Gong. Yo. Wis ra ono ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Ora arep mbocak dhewe diajar wong terus. Yo. Wah, ora wedi aku. Ora ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho jati tak onone mati. Oh, medien ora. Kok mati lah. Jandak mati dening aku, heh, cencang jingkut. Nyuwun agung. Muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nundi nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manah iku ning Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Amarta. Asung pasganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung. Kepareng kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula nokno muni nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika Yayi Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisan ing Bathara wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku. Ih Yayi. Tansah pinanganing kawidadan. Niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura, tebi saking Rubeda, Durga Mendhak Kala Sirna. Namo keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku.
aku ngaturake sembahku katuro kresno kakangku ora kudoro iki yo aku ngaturake sembahku katuro Dimas kadangipun kakang Yayi Werkudara kresno kakangku piye yen peranganing para raja para nerpati ingkang padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggahing Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ngati nanging kok Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripakso sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbi ngluputan ngluputan ku apa yen pancen aku darbi salah salahku apa paringa dawuh upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega legawane ati ning tuduhno salahku nggon apa luputku nggon ngendi Werkudara nggih aja kaduk ati kajron menampa yektine sira Dimas ora luput tumrapun kakang nanging ngertiyo wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi iku ora anake nyembah marang sapa wae siadi ora anake basa lawan sapa wae malah jagat iku wis dadi paseksen ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara ya Sang Ruci Dewa yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas mengko gek-gek sawise pun kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga iki tumanduk marang pun kakang mula tinimbangane pun kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang paripaksa pun kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna pangestu ning pun kakang wae tampanana ora sudi lho ora sudi piye sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahing taruna wong tuwa ora nampa sembahing anak utawa sing luwih enom mengestu nono karo bocah enom ora bakal dayani mula yen to kowe ora nampa sembahing Werkudara kowe ora usah mengestoni karo Werkudara oh ngono ya pancen adile kudu ngono ya to yen pancen kaya mengono ora ketang sesak rasaku lan tida-tida ngene pun kakang bakal nampa sembahing siadi sembahmu tak tampa nadan ora kanthi lega-legawane ngati pengestuku tampan nono Werkudara wene ngono kapan-kapan tak jupuke kusike kok pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Iki mung yen direngke wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesthi lho dadak mbok perceka. Werkudara katurake sembah kanthi lahir batin mesthi dadak mbok ubeng-ubengke kanthi nganggo rembugmu. Mula tampanen ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndak malah ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalingipun kakang mung sing Dimas Werkudara. Yo. Mulyan to nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya gudang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawane ngati pangestuku tampan ana. Wah, ndak gegem dadi ake jimat. Prayogakno kuwi melenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun kakang mung praja ngamarta. Bule kakangku. Aku ngatur aku sembah aku katur bule kakangku wah bule kakangku aku ngatur aku sembah aku katur bule kakangku koko Prabu eh Werkudara ngaturakan sembah pungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak dipun jarak kados pundi lho siadi ngerti dhewe yang tuas maning noto mandro ku pirang-pirang bolo dewa maning pinto wasi jolodoro anom pokrosono karsono bolo romo wih jenengku kabeh nek bule iki sirik aning pun kakang lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye monggo dipesani piye ya akeh semene Werkudara ngaturke sembah kanggo bala dewa ya ra ya kena kok nganggo bule oh lah Werkudara iya mbok yo aja nyebut bule to Dimas ngerti to yen bule kuwi sirik aning Koko Prabu asmane Koko Prabu iki pirang-pirang bala rama bala dewa waning pinto wasi jaladara anom pakrasana kuwi asmane Koko Prabu kabeh ning aja mbok sebut nganggo bule mergo bule kuwi sirik aning Koko Prabu Mandura yen siadi nyebut bule iki tegese siadi ngino marang Koko Prabu aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas Werkudara meneng kok kowe bula bule bolo dewa kakangku Werkudara piye yen pancen kowe ora gelem wujud bule kowe aja nesu karo aku ning kowe nesu karo sing gawe urip
mergo sing menehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung sadurunge urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo ciloko, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kandi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padhang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingi karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Si Adi, Werkudara. Ndak tompo, pengestrine pun Kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nopo dilenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tompo, pengestrine pun Kakang tampan ana. Yo, Janaka ndak tompo. Ora liwat pengestrine pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanune ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar ndak tompo, pangestrine pun Kakang tampan ana. Yo, kembar. Ndak tompo pangestrine pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanune ing kasantosan. Iku kula mbudi nggih jimat paripin dayanune ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan rausing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami ahli utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parit parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhiyang raket rata kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Jagat wasisane ku Bathara Wayah tur jagat yayi. Nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula. Bombong ing tanpa pepindhan. Himbaripun kados dene kejugurkan wukir sari klepaning samudra madu. Namung semanten kula suwun kangge sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktepipun menawi kapi sungsungaken dhateng Raka Indrawati. Krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendhak-pendhak kula suwun dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati. Mangsa kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinju dhateng Mrujing Ndrawati. Kaicalma jigo kelawan pekiwu Durgama sangga runggi Ndrawati karang kuwa kados dene Ngamarta Yai Prabu Darma Aji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene ingkang salajengipun kepareng Mbah Barono ingkang sejati. Menggawi gatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Mrujing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati yayi wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa ingkang sepisan suwanipun ing Raka Ndrawati menika tetinju dhateng yuwanane kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih. Malam-malam menapa suwanipun ing Raka Ndrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klengane ing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nandhang pepeteng. Mongko ing Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndrawati. Mila yayi. Malam-malam menapa suwanipun ing Raka Ndaraka dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Praja Ndrawati yayi. Menggo suraos kados pundi dene mekaten miyos sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu yayi. Nun sewu wali-wali menapa mugi dados ning kawuningan
bila sampun wonten tigang condro tenggalan gandiko dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi mlaing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pagebluk. Kathah para kawula ing nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun madal saliring usada. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya. Ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tananto karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare nalika sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati mamulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ing raka Ndorowati yayi. Nggih, yayi. Boten marep-arep pawisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wanjing-jing. Yayi Prabu Ndorowati sampun kewareng rawuh wonten negari Mandura Sarwiya Tawang Tawang Waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sumandhateng negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Yayi Prabu Ndorowati ngekunjuk paduka Yayi Prabu Samiyaji. Mboten nama kula badhe ngetingal, ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng. Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yayi Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ategesan kawisipun ngamartu Ndorowati menika kali-kali ingkang tunggal, tiganipun ngemor. Menika Mandura mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Yayi Kresna kula matur kersa paduka Yayi Prabu wonten suka liraning penggarip paduka Yayi Prabu kepareng amari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada sak mangke menawi badhe dipun aturaken dening Yayi Prabu Ndorowati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus lima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semanteno kulo badhe tetarusan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kulo sekawan. Jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun. Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal wegah. Watung dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndorowati aku saguh. Semanten ugi kula Koko Prabu. Najan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning projing Ndorowati semanten ugi kula Koko Prabu kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning projing Ndorowati semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebe kinaros sarana waliyaning projing Ndorowati Koko Prabu. Koko Prabu ingkang mekaten mugi kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kirang pustaka jamus miyang jimat lima sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura, Yayi, pare-pare menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi ingkang raka Ndorowati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kasinggihan mekaten. Wondene bab pigunanipun menapa? Wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndorowati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus nyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndorowati Yayi Prabu Ngamarta. Ora numancan mung ora nggih gajah meja saka wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya. Kira-kira Petruk kantong bolong semawana kuwi ora bagong nerpepeh nerpepeh pindha soto matarangan agar yo cingak kang sampeyan mulat mangun mbrahing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalo dalan minggir minggir Oh,
ngantos paripurna nggih kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun panakawan Petro ing ngabyantara ngersa paduka tuwin ingkang ngrayihi Koko Prabu jagat pasaningipun Bathara Wayu jagat kula ugi kagat yayi dene Petro sowan mongko tanpa timbalan nanging Petro menika panakawanipun para Pandhawa Petro menika panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tu menikah timbalan menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk Yai Prabu kula semanggahaken Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rarjo sapraptaniro panakawan Petruk kantong bolong Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh. Nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundhika jiman paripe. Dayana ning kasantosan amawakono kabagyane gesang kula panakawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggo niki sampun boten kirang prayogi sinuwun panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestu kutam panono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana nang kasantosan. Iya panakawan Bagong prayoga nunggon mulenggah. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rajo sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu ku tampan ana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rajo sapraptamu. Sinuwun Darawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Pangestu ku tampan ana ya panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rajo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ning kejaba saka kowe aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun niki tiyang sepo? Nek wong tuwa lek mung abdiane negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mesthine kowe ngerti tata krama. Ah mesthine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu wae piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguh. Laku dodok nyembah arepe dikaya ngopo kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sak negara Ngamarta kuwi sesembahmu kuwi junjunganmu oh nggih nyuwun ngapunten nek wonten lepate sesune ora dibaleni mboten kapok kowe mau ora sah melu malah aman kok saiki melu dukane Ndara Baladewa kosek terus aja ngono Sinuwun Mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Loh, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak dasar aman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak teruske rame lho iki.
Neng mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Amarta? Gok wis, wis. Wis. Yo ning aku wis, aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dheweke iki yo daya, aku yo daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhewe tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Hah? Selama ini. Wale wale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih ten nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu ya aku. Piye? Apa ora arti dume aku salaman kok ora? Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakat ora masalah. Apa duwe dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didolaku dodoki. Nek suwun darmaku semua sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Wes. Koko Prabu? Iya. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, jer kuwi mung jejege. Marang peranatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake. Dadi ora masalah. Ya wis, ora ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora apa dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen-pocen. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, do gagelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadya namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Indro, dalem. Slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Wontenipun dalu-dalu cara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngira ketok nek cedhak ta, Tru? Slamet to, slamet. Kono pangkate dhuwur lho, senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndalawerku dolo lho. Karo ademe, slamet, Gong, slamet. Rasa dadak Bagong sak tekamu tanpa kancono-nyono. Kowe padha slamet ning sampingku lho. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ayo. Ya wis bener. Penakno lungguhmu, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Pono kawan Petruk Raharjo, pengajenipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong Slamet. Wilujeng, Den, bekti kula kunjuk. Iya, ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharjo, Bagong Petruk padha Raharjo. Kowe sik wae sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharjo. Nah, kowe sik truk Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Iya, iya pangestuku tampan ana. Petruk dalem sinu. Eneng apa dene suwan mungko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun sinu Prabu Darmakusuma lepat diagung mangaksami. Iya, iya Petruk ora dadi ngopo. Muru gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira niku nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu.
Kula tak nirake suarane Bapak, ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta. Undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan mereka mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Girek, girek dengkulmu kira. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan mereka malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak-sak kecaget dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendhikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tengok-tengok ora mubah, ora musik. Mboten siram, mboten nendra utawi sare. Ming tetengok wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten iku dadekake kuwatir ing Petro gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yuring yo Bapak disuwani yo Gong yo. Wong telu sarujuk suwan ngersanipun Bapak terus nyuwun pirsa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki Bapak kuwi wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Kula nek Bapak duwe pepinginan kuwi Bapak paringa dawuh pengen apa kersane piye mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening Bapak. Bener pituk nggih. Ha bibar menika Bapak menika terus krekel-krekel njalam began jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya Le. Jane aku meneng wae iki aku ora keping ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan Bapak sing pripun? Aku kuwi biyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satriya ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marten jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satring ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta ku biyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah kok. Nang dindi wis ora ana kerukunan, nang dindi wis ora ana katentreman, nang dindi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo ake-ake mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek dindi regejegan, nek dindi padha bentak sirah, nek dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon.
nek ngamarta rusak sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta pengen tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika ngoten niku lho kaget. Bapak iki wong sekeng. Bapak iki wong ra duwe kok arep bangun kayangan iki, mengko gegek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak iki mak rekoso to malem. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para penung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dinia, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika wong gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa, Pak? Dro. Kabeh butuh dibiyuki barana picis. Kawula ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gala Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayuh to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinengipun pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mudi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kondurakan datang Pranoto Coro matur sembah ini. Pranoto aturan ini siapa itu? Ah, orang aku yang ming bangane keturan omongan omong aku nang pikiran ki turabe semono kuwi. Petro dalam opo ingin dadi pan ini bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe yo. Kula niku purun diutus tengah Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe nggih aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi mergi menapa-menapa niku dadipun rembak apa-apa menika dadipun rembak sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun pono kawan. Iya Werkudara nggih piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Kegayuhane bapakmu hebat, apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu, yen pancen butuhake pobiyo, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro.
Apa yang dikarepake bapakmu matura marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembadan kegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun. Petruk, apa yang dawake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong iki nek pangartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti si nuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya Petruk. Ora. Nyatane apa sing kersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem. Nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jatemah Mahmulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sri Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun. Wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lha nun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ing kedados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula semanggaaken anggenipun badhe paring Purbawasisa. Paring kisuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nas betul dening Petruk sarang kan para Pandhawa Sinun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman Pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangkeriyen. Mergo saking perkara niku kudu diunceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane. Menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun Pegebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman Pegebluk kok negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman Pegebluk niku kula nun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo upama ketaman Pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman Pegebluk niki wong sing krungu memper mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman Pegebluk nika sing do tengang kringan nika do mempertanyakan.
Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng pundi-pundi papan. Mokal. Lah kok iso arep mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedah dipun pitang kanthi langkung prayogi. Mangke ndak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titi sing dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho. Sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning Mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning Mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arwa Sinuwun Darawati menika pendhak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati sak apik-apike menungsa ana eleke sak elek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Semaning jajaran sekretane bawana iblis lanang iki Petro. Petro Handoyo. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangapun sampun kersane Yai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang sing Yai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Durawati. Kowe ngias karo Yai Prabu Durawati. Gong, eh? Ana sing nesu e. Ha piye wanira we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok malah kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ameng sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat iki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kualat. Nek ana kualate asanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo wanen ya. Ya, mau wis unek-unekke aku wis ora mau. Aku dunake wong ora tata krama, dunake wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya kene gede wasuli. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa jengkulmu mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani aku wani anggere kira wani aku ora wani aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung ya. Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngira karo derajatmu, kowe mung kere gedibal, kowe suwanan negara Kamarta. Kowe butuh pusaka jamu jimat ki pusaka ora sang elek-elek karo Yai Prabu Durawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Yai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Durawati yo, apik diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akhirnya kuwi nang getahi wong emang digetahi ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkawa. Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Durawati iki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Durawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku kuwi apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wes nek arep ora eling nek ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki opo? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah kene ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong ya Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngene kaya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih.
Ya nek iki Yai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjal maning musuh, kedung dulu iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Ndrawati ki panjal maning musuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinom Prabu Darmaksuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinom Prabu Darmaksuma menika, nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mangaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi iki cubriya ya Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampeyan mboten apa-apa. Kula cubriya kali niki mboten apa-apa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok njur ra entuk, dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk subriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni iso omong kowe. Ya terus. Kakang kowe. Insinyur ya terus. Ora no. Ora kok, ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolahno ya fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ne Petro, pripun kula manut karo sampeyan. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh, ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu, panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngira karo cengele. Arep bangun kaya ngene iki sing goraget cengele bapakmu kae piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Niku ya. Bapakmu kae sing ngar goraget cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sen bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilu karo cengle, ngilu karo gethoke. Arep mbon ayangan ki bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya, Lur. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Kowe piye ta? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa wedi? Wong mau jarane kaya menang to, tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ta? Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye, Mang Baleni? Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malah krek ning arepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni yo Jafur pe kok tak ajeni. Bapak, bapak, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho, aku iki keringan ora, aku ora ndak makler mau. Ini lagi, muni ngene iki. Muni piye rada cecane ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilu karo gitoke, kon ngilu karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan iki? Bapakmu iki gablek apa? Sing go mbayar cengle karo piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Heeh. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe.
aku wis dolan-dolan ngepik kowe iki urung lahir, Bol. Aja aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Oh, kae do goblok ngapa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ana kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploi nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Swarawardi pateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak gake Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Sithik kowe glalangmu ra mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngri bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes, enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku dune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean menawa nek kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep apa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Jare kulino nek omong iso kan terus gedhek cengle ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali bakong tetal tetru taun ana Windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kebaik orang gua pustaka jamus kelima sadang aura bakal bali ambo peparange aja kok wujud menungso nenen cengel aja ndas nandas edan aku ya ya aunana Widanana ya nadan dewa mudun ning jagat dadi peparange Bagong rawe rawe katat tra rawe rawe tat tarandas malang-malang tak puteng puteng putong putong tetep bakal tak lakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe oh aku piye kuwi aku wis anu wis gulu kowe wis lara ya truk nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta ora dirokoki ra ilang iki oh njaluk njaluk jalu ora kari loro engko wong kungku nek ngumule oh iya wah mirip banget iki nun sewu kula sing dadi wakile iblis iki jajane iki rembukan apa iki iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe lah karo mung sewu wong loro kok mas dadi aku kudu genti-genten ngene pripun tak gawe sayembara sayembara napa sapa sing cilik gedeni saka ulun kate jane ben ora tiwa menang ya pustaka jamus lima soto nun sapa sing cilik gedeni saka ulun kate jane Baladewa is menang bayang pustaka jamus lima soto muni piye tro sapa sing cilik gedeni saka ulun kate jane Baladewa menang bayang pustaka jamus lima soto tandingi tro semangkean aja di gawe nggawe sayembara awak dhewe ya gawe sayembara sayembara mau boleh Baladewa sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuandane Petro bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep apa? Wah, wow, iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten saya mbareni. Yo.
iso ngelake aku boyong Pustaka Jamus Wirasuta. Saniki, yo metu jowo, Mas. Sampeyan aja ngleleng, kula arep mung pono kawan metu jowo. Truk. Aku metu jero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu jowo. Metu jowo. Ayo, gelandang metu legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah begogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok dikira kula ora melu-melu tanggung jawab terus ngarepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Nis, kok emosi nek tekan kepalane ora wedi ro sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget ta. Pidak mutar kula gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan nggih Den iya aku ora mentolo pirsa piyambak lha terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petro kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wes geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep ben anek madhep ukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora-ora raine anane waton sroro-sro. Kowe nantang aku wae piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Gambangane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger Petro ya modar saka tangane Sinun Prabu Baladewa aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng. Kae gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nanti papa nih wong netrek aja dan pancen kuar nantang harus silun Darawati temu nih papa nih wong netrek aja kaya wanita nang karaku sing tawet dari awamu lakon tiban senjoto cokro orang ngerti aja tuntang nonton Darawati weh ki janji nang gue pusokong mas ki janji nang main gelut biasa orang nggak pusokong nggak pusokong kulo mah kulo wegah menang sampeyan. Lah aku senenge nek glut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa glut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wong gampang batalan kok. Ngore kira-kira sawang saka adono. Oh, mamah-mamah ra sida ra sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun malem nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinun Darawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mung ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinun Darawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawa ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawati dolan kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nek kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mengke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Ora nganti kaya ngenten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi Ngastina ya ngono. Ning Ngastina enggak
jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning ngontong ya iso dicandhet karo Caniyo wis waton iso waton ming gegaran kendel, cok. Iya. Pun ya? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya, Nem. Nggih. Nomor mi jek sik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngayel Petro ki Inggris emosine angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg. Nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bapak nutresno karo Petro. Angge to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng. Iya sing. Lha nyen mamen nggih? Iya sing ati-ati. Lha nyen mamen lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, Pak, sing ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae. Ndak salah kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho, nika, nika. Petro malah pun gawa grugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo grugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pawen sinu. Iya, iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya. Iya sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara ora nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pengestu. Kok senes kok, Den? Wong nggake usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih? Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo tae dipamiti ora ora lahir batin to. Kowe pamit kok bolak-balik. Amit bolak-balik. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelangku atir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Nggih ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak ke idit. Nah. Enggak ya. Ana. Ayo, ayo yo, ayo. Are guyu, ayo. Aku guyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono, trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho, ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menunggu wae kok anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwang ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kanthi truk mangke dipun kula sora dening Kakang Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan kepareng Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu sembah kula ingkang ngumbiring jeng karo paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura iki gojek.
arep kae pepundhen, arep kae Ki Bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara oleh ku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ning ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye jajari nek kaya ngono kuwi. Mung sawak dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek miturut aku lho, ha. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ayo terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bener. Beneri awake dhewe. Belani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sorong karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe? Awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to. Ayo. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja Antarsena iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso ditani apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa kowe musuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani budidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asli ora goro. Aku nek ngene iki, sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke ora usah semelang. Aku wis ganti karo abang ngene iki. Asli aku mung cuma ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Yo, manut karo kowe, Gong. Oke. Bukti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampanono ya pitruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bukti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niku kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Pangsulan to? Ya. Ning kok sakniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa wong dening Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya.
Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganku tak krincung sikilmu. Tak leboke paku jaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento sinau. Kau lajeng dilebokke paku jaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe urang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati nek pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek, nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya, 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 ya. Kene le. Wong sunane wong ngene iki nek wong gleleng ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe warnya kalau aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nenek sampai iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingiliki kidik. Yura to ya. Apa, Truk? Meneliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten? Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kok terus kene disekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe meneng ora usah cerewet. Yo. Yo, saya kok tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikon Bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ra iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayari ra Jawa iku meneng wae to? Yo. Aku dikon Bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magro-magro kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ha terus syaraté siji. Syaraté siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus lima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegeblok. Ah, sampai di situ. Waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Halo, kok penting mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Yo, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur-matur iku Prabu Baladewa panus maning jal-jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki mung kere sadaro. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong mlarat tenan. Lah iya, lah nggih.
hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajikur iki. Iki wis mlebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Saiki ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak? Yo. Nek bapakmu dhece piye? Aku nesu. Mamane tau nek Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso kok Antasena. Undang-undangane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulih ati duwe loro. Unang boyong pustaka jamus lima sata. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngaten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kok sadar ora kowe? Ha. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngaten? Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajalihe. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai suwene kae wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Nene menang kula sampeyan isin selawase. Ngono ya. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe menengo ta ocah jireh kok awak. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wong dadi critane ngono to. Heeh, aku somong. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Piye terus ya ye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh. Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura salah aku, Gong. Aku tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kalih kula matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru, iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki kok tok sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang dine, nang tengah-tengah sikil kuwi kok dibanting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong? Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, sampun nggih, pun. Ana sampean niku cah enom kadang rene entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyu-ngubyu ngalor kidul. Yo. Barang digenake, aduh getun aku, getun tiba mburi. Mula jenenge cibubur. Lho. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh kowe ora. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Mancing iki? Yo. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng.
bank iki terus wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya jebul. Lha medan pundi? Medane nggih, Kang. Ha, ora. Niki kok, niki ciyot ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngambet to ambegan. Nun, ngambet ambegan. Aku mlebu Sarana Sukma. Mune wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso digapak-apake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak manci ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamet dar. Ning ngampet wis ket mau e. Yo yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Ngarai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Yo tak mlebu. Lho nyerotok lebak. Wis. Lho kok ora metu? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantasena kok ilang lap. Terus mengono bayangan mlebu nang awakmu slop ngono. Nyaman teng pundi ya, Den? Nang awakmu. Enane? Yo. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru. Ha iya. Mongko Ndrantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sirahmu tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibano. Bocik gori. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tanah ijobone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak-kulang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Ikhlas kali kula kula pulang kaleng kilen kali kender kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kender kali kula saya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kula pulang kaleng kilen kula kilen kender kali kula kileng-kileng. Eh coba. Kilo kilo iki kok marep ngetan. Metu gong. Wah. Gus, opo? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kula-kula kelas kali kula-kula kali kilen pasang kinten kali kilen kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula-kula kinten kali. Kula-kula kula kacok. Wah. Wis ora apal iki traku karemu. Are sok kulake pira? Prek. Antel mencelat ora. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara Galgaca are tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantra saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae to. Ya, takoni le. Heeh. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Makjluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petruk kon maju. Ndar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula lan kali. Kowe ngapalno mantrane meniso ambles bumi ya, Gong? Heeh.
wonten dawuh ten. Bidru. Nun. Kula takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tekesi kabeh sing dikendhikake Siwa Mandura mau kabeh nyoto. Pancen nyoto, kula wantun sing Sinuwun Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinuwun Prabu Mandura. Bidru. Nun. Tekan gini aku bakal buntut tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano yen perlu kowe bonggo ngepancat pun ndak tak gembul dasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendoro, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbang kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Gong ora suruh-suruh iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mampet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungsa kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo. Pemarem atine para menungsa-menungsa niku. Nek Petruk niku menungsa ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sang Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kali ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngplaki karo Petruk ning tak anggap niku kan tresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gunto ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan iki wae mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembul dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jaman sampeyan kuwi iku lha omong. Sampeyan ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wis cilik nganti gedhe, wis kucuk nganti gelung, wis dafang nganti caprang. Sikil tanggo sira-sira tanggo sikil supaya aku nikon nyumurupi dolagan kocok niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Loh kula kelas kali kula kok tak gebuk sangamu lho kamu keseron lho keseron kok jerono. Oh iya lara hati kula sampean kula sombotan sampean iku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampean nek ngomong Ndara Werkudara niku kaul. Anggere sampean Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndek asmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elekke Ndara Werkudara sapa? Kula ngampun den niku Kang Putra. Akon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sakmo kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petruk. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesthi modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Hong Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lanang. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motro ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang kok wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean nek ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung karo. Agene mayar. Endi ngonone kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula kula. Gong non ora sah diingano ora sah dihafalke terus
Kok kowe arep ambles bibi karim batin tok. Oh nggih nggih. Piye, Truk? Sukses. Truk kok cocok apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe kira tau nangis lho, Truk. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora nduwe perasaan kok kowe sale. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Klimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane lah ngre. Muni wis sing dutang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandake gareng. Asli ora cangkeman lho, Gong. Es. Apa? Tetep tak kandake. Ora cangkeman. Alah apa? Endro Antarjo di ladeni. Oke. Gus, opo? Nih makanya saya maju dorong kerja gelut gak? Yo, jajal kalau singkang supan adine musuh kakang ini menang sopo. Yo, nih kono iso nyembur, kono iso nyembur. Sama iso mboten? Iso, kuing gua anggrek nyembur, DMC terus tok sembur ke, gua semburi sepo aku. Oh siap, saya kene wong sorja kene. Arene kal Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing mangko papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Ayo, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Amer, piwet kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa? Mbah, edanan. Kowe Bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana sebali. Aja ngapusi. Ngapus yo jutaan terus tuh kendaraan tak ajar ditangani Antarja. Kau ngajar darah gua. Iya. Aku jatuh anggap Bagong wingi. Mulai bengi ki Bagong digdaya duk deng sama ladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus. Kaya nak tembong kaya tenata mendat jinur tenata mendat jinur menter numbak bengkung sinuduk putung tenata mendat jinur menter tinem cah goblok tenang kaya tinumbak bengkung bengkung sinuduk kejar kecil sinumbak bengkung sinuduk putung ngono sinuduk putung aku ra wedi aku ya ra wedi sirmu areng apa nyekel Petruk Petruk kakangku Petruk masuk angin kowe tak keroki tak tambali tak blonyo minyak angin kok Petruk mati are diame-ame anggapmu apa kowe kudune iso mikir jo kowe iki nom-noman kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawe wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rung tau rung karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karo apa?
ora minggat suara baku sembur meloso awakmu sik pameran kowe arepan kok sing iso nyembur sak donya iki mengko kowe kowe pamer kowe putu kula iya kowe putu mbahmu dewane kula ora masalah Semar ki ya dewa Semar ki sang hiwange semaya kae kakane Bathara Guru kae aja kok nyembur nyemprot kok iso kan iki arta bukti kene Bagong ki anak Semar sing pancen diparingi jaya kawijayan guna kasantik ungana dadang nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar aku semburen nek aku tok sembur aku gletak aku ora eling aku ngakoni kalah weh wong ki aja sok kibir ndak kejungkir aja sok pamer mengko ndak kowe kuwi keweleh ngono nyoba ye ayo nyoba jajalan ayo ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong waduh moh aku arep aku rampuh ning jijiki iki tak lek meneh aja eman-eman mergane mesarate kudu ngene iki ayo tibano iki mergane mati ora bodoh mati aku wah piye kok bolo sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Gong. Ah, panas Gong dadaku. Panas Gong. Kamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning. Utangmu sahur ora? Hooh. Aduh Gong, Gong. Aduh guru. Kapok ora. Ora nonton ndara ntar jae gletak iki to. Ora gleleng. Ayo. Wah, Gong-gong ora ngono iki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Panas banget, Le. Oh, gleren aku. Heeh. Awak nggris. Wedan gleleng kowe iki urip apa mayit hidup ta tak damu ora apa-apa iki wis pusaka ning ngabani ndoronta sing lho nek arep nyembur ngono kuwi sik ha kok mengisis saiki ha kok mengisis dan opo kok mengisis sajae racune wis entek waduh pokoke ane ndamu wae ya sajae ngono. Wah, niki napa mboten? Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Aku gak ana. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep apa ngapa? Kode HM. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten iki Kakang Antarjo ora eling nek tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kuwi. Rame waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasane tok nek dukane Siwa Mandura. Mulane takon delik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki bisa. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sopo? Baladewa genah. Eh, cilaka ora. Urusno dhewe. Aku awak aku karo Kakang Antarjo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkara aku tak bantu karo kowe, Gong.
Arep bantu engko. Hooh. Kula saiki ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe gunakno akal pikirmu bisa menang karo Sumandura. Mergo aja nganti dingertani yen to aku ora mbilani karo Sumandura, aku tak ndelik karo Kakang Garip Wonturjo. Aku lagi ngalor gitu loh ketemu neng kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane yo pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Pantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeri sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ra iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhe apa Gong? Botol ao. Mangkel aku. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki mbok berarti. Wah, setan, setan. Patih dibantem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bantem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nang sangku werna-werna kok. Bedro, Nun. Oh mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka James Lima Sada. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ra ono ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep mbok tak dhewe diajar wae loro. Yo. Wah, ora wedi aku. Lho ora wedi. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho jadi tak onone mati. Oh, medien ora. Kok mati lah. Janda mati dening aku, heh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh. Gong, oke. Dar. Gong. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok. Padune niat kowe ora. Ya ora ana ya karang kleru saya abot-abot ki sing nanggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu, ndasmu ora. Loro e padahal kira. Panus wani jajaran Petro kandung bolong. Eh, bolongan Bagong, bolongan Petro. Orang minggat
dasmu tak apa wae mlayu le. Selesai. Harus ngopo lagi tu boh. Siluman drois nesu tenan duko tenan. Pelurungan dong, pelurungan ramai cuma orang paling prabu lalu greda nenggolo jeblok bertemu. Jeblok tenan ini tu. Nenggolo ampuh tenan. Aku nol terserah. Aku kisah dengan aning ngono kita. Ini balik, ditumli. Oke. Sing maju ewa aku. Api e. Ki wangun wangun ini sing maju kowe. Hahaha, jelek. Kowe ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krungu ku. Anu wali jalaran Petro Kanthong Bolong. Sing jeneng Petro Kanthong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kanthong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik truk wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, dadan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak kuwi wong Tidoyo. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon menawa duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti bantu karo Petruk Kanthong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mantur. Ora tak pethuke kok sembrono nina tak pethuke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethuke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak, Gong. Cacak. Wis sik sik, kowe iki ngopo kowe iki? Menungso ora tatanan kowe. Wis sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik sik sik, Gong, Gong. Hei. Kusik. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nang nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa Tru. Lho, tenane. Tenane iki sik sik. Wah, Petra. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan kok geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi Tru? Kurangnya urusan dengan aku memang bengok ngucap duwe pak nek pancen kowe prisa kowe nyen bapak krungu aku tulungono lha kaya diserot bumi kok metu ngul meneh dadi kaya ngene iki wah gleleng jagat dewa batu jagat pangestu guru eh Bagong eh Bagong ah lebareman iki ngarep kongkan-kongkon iki polokan Bagong aja edan iki sapa polokan Bagong Prabu Baladewa lungguh isor Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang babaratan. Nggih. Golena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah kudu melancang kowe gawe wis. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe tau weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi dolan ganti. Wah, jangan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Yo. Kula nek rasane niki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saing kowe.
Minggiro. Nggih. Baladewa tak petuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula donga-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan lho. Malah ngene-ngene lepas soparane jembar. Ayo, iki nane Tromantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake regane ati pas. Iki aku ngedhep kaca gedhe iki apa iki? Lha iki aku ngedhep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Sura Mrata, jemrot timbang iki bodho-bodho. Nata Mantura Prabu Baladewa, wah setan. Suarane Genah Petro iki. Suarane Genah Petro iki, ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konang. Wah, mati tren aku, mati tren. Mocar we. Sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos kula mboten saged amam bagi paring Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu mujo dhateng ubal babaling dedukan satemah Petra kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pangapunten. Ngantos mboten saged meper dhateng ubal babaling kanepson mekasan Petra kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petro. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan ngemuti bilih panakawan Petro menika tasih panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih Yayi. Namung mugi parenga inggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika paduka ingkang kados pundi Yayi? Jagat menika dados paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka James Lima Sada minangka tumbal wadaling negari Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negari Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negari Ngamarta ngunduraken pustaka James Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi dhumateng Petra kanthong bolong Yayi? Katri kumulung mangrembak ing wadya kurdakura kurdakura rek kiri-kiri om Koko Prabu pangandika waduka menika saestu menapa wonten jamak limalipun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menawi kula mekaten monggo pustaka James kula aturi anampi mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget paduka pareng wangu kaya wonten pundi drungipun Petra inggih ngestaken dawuh kok ora pemandura nggih kula nyuwun pamit lho si Adiarti tindak menyang endi kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumuntun kula ngunduraken pusaka sinambi angampir paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kundur dhateng Mandura ngono Kresna nggih ning Ajagara ya Yayi Prabu mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit ya sing ati-ati Yayi tumuntun lan maringaken lan kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka James yang jimat kelima sadha
dadi ora kok yadat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang nanging kok ora ya ora sabat sabene kok pating clinguk ora kudara sajake ora kuwowo aduh tumandeng ing netra kelawan pun ngakang Arjuna mung tumungkul Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun kok ora gumandul wonten menapa Gusita kowe aja gawe bingung Kresna kowe aja gawe bingung lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta si Adirawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jawis Lima Sada ing wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene jaremu yen ta wis rampung gone nambak rengkaning praja si Adi bakal nganti lampur kakang lha kok malah si Adi tekan rawuh ana papan kene meneh mekaten kok Prabu ya Setyaki wonten timbalan wis ngerti aku wonten menapa iki ana surya kembar ingkang mojokake lawan noting Ndorowati Perkudara nggih sing gedhe pangapura nyuwun kakang ora ndang lawan Si Adi Yai Aji kula wonten maring ngadhawuh nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lan panjenengan nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah nggih menika pun Arjuna kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten timbalan yang liyane pun ngakang ora bakal percaya nanging yang Siadi pun ngakang kumandel mergo kandele ngapercayanku Arjuna ing ngendiana pun ngakang ing kono ana Siadi upama kembang kelawan sarine upama geni kelawan urupe marata coba ayo presanana sarana jati permana tegese permana jati paningal batin sing mbayang pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun ngakang apa dudu Janaka Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik mangin Durjana Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara nggih Si Adi wis mireng to dudu caping pun kakang nang ngature Adi Mulanang Madukara dadi ora pun kakang mung bakal golek utawa pun ngakang ora bakal gawe-gawe perkara iki nanging iki mau ature adhimu panengah ing ngandhake ingkang buta pustaka Jaman Sumasada kuwi dudu pun kakang nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndorowati Werkudara arep dikaya ngopo ora kudoro ngene wong utuh opanane apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan monggo tak sawang sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu ning sing boyong pusaka wujude Kresna baline pusaka ya saka kuwi ora iso gawe baline pusaka wah ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe tak pikir-pikir Prabu Dara kaya nadyan wong dosa wong kau nadyan wong mloho nanging kok sampe sarwa bener apa yang kedadian ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuna nadyan kanthi aling-aling Janaka aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe yen nganti ora iso gawe baline pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada kowe mirang-mirangke pun kakang kowe ngisin-isinke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Si Adi sing ngajak Si Adi ora iso kae padhang ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna Arjuna kula nen paring dawuh ya pancen kudu kaya ngene lakon iki kudu tak sandang mula wajibe penandang kuwi mung disandang inggih lakon kuwi adrene mung dilakoni kasinggihan mekaten kepareng paduka ayo budhane karang kadempel sowan kakang Semar iya merga Semar kuwi ora iso digagapi Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine inggih
Nyun mangapura marang Kakang Semar sawise kuwi apa kang didhawuhi dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dhawuhing Kakang Nayantaka. Suwawi Koko Prabu kula dhereken setyaki wonten dhawuh tak tinggal yo. Nggih, misraken jam. Kresna ing Darawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedening ati kula liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih kula pundhinga jimat Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya iya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara iya nono garing ndak tampa. Iya nolo garing tak tompo bekti kula den iya iya Bagong tak tompo iya Bagong tak tompo enten apa lah kok sampean-sampean priagung-priagung kok rawuh enten karang kadempel mesti pun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok den Kakang Semar kula wonten dawuh ngelingi marang lakon ini dumadi marang projo ngamarto mesine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti. Pusaka aja ilang. Petro aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka jamus kelima sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka jamus kelima sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampean ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajing lho Den. Nek ngantos wonten apa-napa sing tumandhut teng Raja Ngamarta sing dadi parang cucuan Nata Ndarawati, Gus, pepunden kula ing Dwaraka. Ajeng ngresiki asma sampean piyambak pustaka manggoleki kejaba saka niku Petro nggih manggoleki Petro mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah ning nek Petro isih urip syukur mangayu bagya sekerti jumurung mengkono Kakang nggih ya tenan pancen mengkono aku ora bakal selak aku nyuwun pamit bebarengan kan kadangku Arjuna aku tak ngupa yen nyang didunungi pustaka jamus lima sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Iya Kakang Semar.
kok melayu ngopo? Melayu wae yo. Wedi yo. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Loh, kok iso ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti. Mbah ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontoro bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu mlocot. Pun kula tak malih ya. Iya. Malih apa? Tengah alas wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Iya, Petruk. Dadi Lopes. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngopo? Sak karepmu, Petro. Oh. Wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Eh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo rung tau tepung lho. Kula menika awas, wasis waskideng SD. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndek mungsu paten ana rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiangipun wonten pundi? Neng kono gar paten ana sendika ngestraken dawuh. Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna ya sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora, ora tak balekke, mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Ngerti bani aku we. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Ha.
Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Wah, tak trajaya kakrok. Kaya Apollo. Bareng kon tembang sit tuar. Ngentut kok iso mlayoke awak ya. Edan rasa mahe terus semar. Iki sapa wong kok gobek-gobek? Iki sapa dewa kaono? Dewa kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi. Boyok kula kantep lho Kakang. Ya isepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang, Durgoi. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados Brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang. Tele-tele. Nah, tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsomu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Loh, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih, mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Nggih. Sama dangi jagatuk mungu-mungu sak pucak ing bukir marebak bang sumirak keneng soroting surya mekolan gunung gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur-syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nenggo Pandhawa awit kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamatan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta setemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.